Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam dzakirullahi ta'ala fi Ramadan maghfurulah wa sa'ilullahi ta'ala fihi la yahibu. Rawahu Tabran wa ghairuh. Dawuhe Kanjeng Nabi, zakirullah utawi wong sing zikir maring Allah taala fi Ramadhana ing dalem ulan Ramadan iku maghfurun den sepura sapa lahu zakir. Wong kok gelem zikir pas wayahe ulan Ramadan, dawuhe Kanjeng Nabi, gelem zikir. Gelem zikir, ngekeh-ngekehake zikir ana ing wulan Ramadan. Iku sapira dosanem gedene iku disepura karo Gusti Allah taala. Disepura karo Allah taala. Dadi zakirullahi taala fi Ramadan maghfurulah. Wong kok gelem zikir, wong kang zikir maring Allah taala ana ing ulan Ramadan iku disepura dosane. Wa sa'ilullahi taala fihi la yahibu. Utawi wong kang njaluk maring Allah taala fihi ing dalam ulan Ramadan iku la yahibu, ora bakal tuna. Wayahe ulan Ramadan kok awake dhewe iki gelem njaluk maring Allah taala. Gelem njaluk maring Allah taala iku ora bakal klebu golongane wong sing rugi. Ora bakal tuna, mesti diijabahi karo Gusti Allah. Gelem njaluk pas wayah ulan Ramadan. Ora bakal tuna iki sing ngendikan Kanjeng Nabi. Mung wae cara kita berdoa ya kudu sing bener, sing sopan. Sing bener ya sopan. Diunggah-ungguh. Lah wong donga maring Gusti Allah taala pencilaan, sombong. Ya tuna senajan ning gone ulan Ramadan. Ngono. Ya gak bakal diijabahi wong ora duwe unggah-ungguh, ije duwe rasa sombong. Maksudnya yang diijabahi itu orang yang benar-benar jaluk maring Gusti Allah taala sesuai dengan aturan-aturan syariat wis bener. Sesuai dengan aturan-aturan syariat wis bener, ora bakal dadi wong sing tuna. Enggak kok wong saiki kok kadang salat sembarangan, saronge bolong, nak ra ngono sejadah najis dan sebagainya. Ya ora dadi wong dari segi syarat sae salat wae ora dadi kok kan ngono. Lha apa meneh awake dhewe njaluk ya ora dijabahi karo Gusti Allah. Dadi donga sing dijabahi karo Gusti Allah iku donga sing bener. Syariat tata carane donga ya wis bener. Syarat-syarate ya wis bener, unggah-ungguhe ya duwe unggah-ungguh. Unggah-ungguh. Pak santri wae donga sak karepe dhewe. Rumangsa wis dadi santri, rumangsa wis dadi kiai. Jangankan kok awake dhewe iki ning ngarsane Gusti Allah. Awake dhewe iku lho ning gone ngarepe kiai. Kok ora duwe unggah-ungguh, itu tidak dipandang. Andai kan dipandang pun ya juga sebelah mata ngono wae wong kok ora diunggah-ungguh ning ngarepe wong tuwa, wong kiai ku wis cara wong ngono umpama wong ngono wis dituwakno, senajan ora dituwakno ning gone segi umur, dituwakno ning gone segi ilmu.
dituwakno ning gone segi ilmu. Kadang ogak kok. Lah wong iku pepeh apa iku jenenge pepeh kiyaine nom, dia merasa lebih tua dan pun merasa jabatannya lebih tinggi utawa bahkan merasa bahwa kekayaannya lebih banyak daripada si kiai tersebut, akhirnya gak diunggah-ungguh. Islam itu gak ngajarno ngono. Islam itu ngajarno ukuran menungso iku diangkat derajate iku ora kok mergo donyane, ora kok mergo pangkate, tapi mergo ilmunya. Mergo ilmune. Mulane kadang aku ngajak sowan ning gone kiai. Utawa ngajak wong ngaji dan sebagainya, aku ya mikir-mikir. Kok nabunge ra diunggah-ungguh. Tungku aku sing isin dhewe kan ngono. Lha iku ya. Jadi repot, tapi nek gak dijak latihan kaya ngono, iku gak denger unggah-ungguhnya di hadapan kiai itu seperti apa. Iku nek gak dilatih kaya ngono gak denger. Jadi sowan ning gone kiai iku ya minangka latihan awake dhewe ngawasi wong sowan ning ngarepe kiai iku kudune piye, lungguhe piye, ngendikane piye, nek ditakoki posisinya harus bagaimana, ketika ape salam itu posisinya harus bagaimana. Iku kabeh iku ana tata carane ngono. Ana tata carane salaman kiai kok ambek ngadeg walaupun dicucuk tangane pun itu kurang sopan. Nak posisi Mbah Yai ini linggih. Itu pun kurang sopan ngono lho. Lho wong ape salaman karo kiai kok ujug-ujug mlaku jak ning gone ngarepe kiai. Itu pun juga kurang sopan. Artinya ya awake dhewe ya biasa ya mlaku ambek bahasane awake dhewe ambek ngesot lah gampangane ya. Itu pun unggah-ungguhe ning gone ngarsane kiai. Apa meneh unggah-ungguh ning gone ngarsane Gusti Allah. Wong sing ngejak sampean upamane ya. Wong kok wonge diunggah-ungguh sowan ning gone kiai, delalah kok sampean gak diunggah-ungguh itu pun yo isin ngono lho maksudnya. Ya isin. Lha apa meneh nang sampean iku dijak sowan ning gone ngarsane Gusti Allah, dijak ngibadah ning gone ngarsane Gusti Allah ndang ora diunggah-ungguh. Kan ya repot kan. Lho kok kepengin dongane awake diijabahi karo Gusti Allah Taala itu kan ya angel kan. Wong awake dhewe ora diunggah-ungguh. Ora diunggah-ungguh. Jangan kita memandang bahwa semua itu tidak boleh kita pandang dari segi harta, kekayaan, pangkat ya, derajat. Tapi pandang ilmune Mbah Yai tersebut. Mergo ana dawuh takdzimul ilmi, takdzimul alim. Nah awakmu mulyakno ilmu ya kudu gelem mulyakno wong sing duwe ilmu. Nah awakmu kepengin manfaat ilmumu ya kudu gelem mulyakno wong sing duwe ilmu. Nah awakmu kepengin dadi wong sing apik mungguhe menungso, ya apik mungguhe Allah Taala, ya kudu mulyakno sing duwe ilmu. Ngaji yo sampe seumur uripem sampean pamane yo. Tapi kok ora duwe rasa takdzimul ilmi, takdzimul alim. Ora gelem mulyakno wong sing duwe ilmu, ya ora bakal barokah. Artinya tidak akan bisa merubah kita menjadi manusia yang lebih baik. Mergo barokah iku muncule saka wong sing duwe ilmu.